Ne. Kula MC ne, awakmu Eko ne, aku Eko ne. Iso ta dadi Eko? Iso. Baiklah para bapak-bapak. Pak, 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 pak. Ibu-ibu. Bu, bu, bu. Hadirin sekalian. Yan, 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 yan. Yuk kita sambut. But, but. Alah-alah lanjut. Nambi niki lho mesti kok nyapet to tak sel. Sing kembang-kembang niki. Niki lho sing abang niki. Oh, sing abang. Payuh. Kok yo milih to mondol iki. Piye nek nyawang ngene iki? Kok yo milih to. Sing abang iki mau masuk kiwone malah kimplah-kimplah yo duduh soto. Dan sewaker tek nggon ngisor ngapan ngisor lambe ya nek tai lalate ketok mau manis no. Bojoku meneng pipine tai kebo ya ndal godi sakmene. Kletase. Janggute mondol Mbak sampean ngeten ke? Mbak, janggute sampean ngeten. Aku sing anu ya. Duh, sake aku. Gak apa-apa, apa-apa. Ora apa-apa. Alah. Kemayu ne mondol kemayu. Bocah rupane kaya trowelu kok. Pilok ya. Awake cilik kaya gini cilik sih. Iki apa to, Mas? Iki caplak. Iki caplak ya. Aku yang duwe ngono kuwi loro. Duwe. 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 Kowe duwe ora? Wablok busan kowe kok. Ora ora. Ngene ya, Mas. Yuk, kendang jaipong, tarik. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Blekuk, blekuk. Alah-alah nikene nyaopo. Eh. Apik iki yo ngapa to, Pak? Jan nikene jan marahe lemes e, Pak. Ya ampun tenan ken. Kurang agresif. Kok iso koyo ngono to, Ken? Kurang agresif apa ora? Sik sampean jajal genti sing iki lho ketoke wong apik bokong-bokongane iki lho. Sarjos matur nuwun.
Suwane karo bapakku ki ya sak umuran ning nggih cara lairipun menika langkung panjenengan ki Guritno. Nggih alhamdulillah. Kula niki nggih bangga kali jenengan ing antase muda belia dene namanya sudah mengudara luar biasa. Hebat Mas Yusuf. Nderek ajar kula mriku terus kathah kirangipun. Nah, belajar golek duit to. Maksudnya ajar nguri-uri seni budaya menika lho Pak. Alhamdulillah nggih nggih. Nggih Mas Yusuf nggih. Nggih menika dalam rangka napa? Nggih. Dalam rangka boyong. Nah, dalu menika dalam rangka. Nggih. Nggih menika memperingati Hari Pahlawan 10 November. Nggih ras pantes menika memperingati Hari Wayang Sedunia 7 November. Ngaten. Kang gumelar wonten ing Tugu Proklamasi lan dalu punika acara menika ingkang kagungan utawi hajat menika ingkang kagungan nggih. Menika panjenenganipun ingkang ngesui utawi ingkang mandhegani Padepokan Surukubeng Jawa Dwipa daripun nggih menika pepunden kula Rama Eka Wibowo utawi Rama Eka Bilowo matur sembah nuwun. Jan Bapak Eka Bilowo hebat Mas Yusuf. Weh jan tepuk tangan panjenengan ini. Bapak Eka Bilowo. Eka Bilowo. Luar biasa pelestari budaya, pecinta seni, pelestari wayang kulit. Iya. Tak ya ngono to nduk iki. Ampo nek ora Mbah Eka Bilowo ora iso wayangan setahun ping 3 coba. Alhamdulillah nggih. Tanggal 16 arep wayangan neh bayangan. Ing kadangku werda Mas Sri Kuncoro ingkang ngasta ngendikane kula wau Mas. Minangka ketua panitia ning alhamdulillah dalu punika ugi kajibah ngringkit wonten ing laladan Bantul Ngayogyakarta menika. Ngaten. Nggih nggih nggih. Iya yong iya. Iya Nduk. Ya pancen mangkono wis dilakoni sak mlakune wae ya nduk wis pokoke. Pokoke bengi iki aku ngempek dayane yung jenengan yung. Wah ya ora aku ya saling bersinergi, saling melengkapi ngaten. Nggih, ingkang baku niku penyambut gawe bareng-bareng sing penting kompak ngaten. Lah nggih leres mekaten. Nggih nggih nggih. Nggih. Dalu punika alhamdulillah dipun rawuhi dening para priyagung-priyagung ya menika antawisipun wonten setunggal menjahipun Bapak Hasto Kristanto. Ngaten. Ugi dipun rawi dening menjahipun Bapak M. Irsat Rasid. Ugi saking PJT. Menika nggih leres nggih. PJT menapa PJI menika? Nggih. PJT ngaten. PJT sing nampa surat kono kok. Oh lha nggih lha niku napa apa ya menika lho. Nah, dalur iki dirawi saking Pawarta Jatim, Jawa Timur. Nggih. Ugi Praja Jogja, ugi KSM, ugi saking Wali Kota Bekasi dalu punika rawuh luar biasa. Nggih, luar biasa. Nggih. Pokoke bengi iki conto ing reh kerukunan, ing reh kekompakan lan gotong royong. Semangate ora beda. Jumbuh karawan kahanan yo kuwi Hari Pahlawan yo yung. Iya, rak yo ngono to, Nduk. Iya.
Ugi dipun rawuh saking Pepadi DKI pusat Ngeten. Dan wilayah sekitaripun. Iya yo iya. Andalu punika iki anu nduk kebudayawan sak Jakarta, sak wis pokoke para perantau saka Laladan Ngayuk Jakarta, saka Surakarta, Jawa Timur, Boyolali lan sak piturute Semarang kabeh mbeng iki nglumpuk ana ing kene nduk. Alhamdulillah niki Padepokan Suru Gubeng. Ya, ya Padepokan Suru Gubeng wadah silaturahim yang luar biasa. Yeah. Jeng Rasul paring dawuh, sapa sing seneng nindakake silaturahmi, seneng nyambung pas seduluran, bakal didawakake umur lan bakal dipenakake nggone golek rezeki. Amin, amin, amin ya Allah, amin. Amin. Wonten ingkang kalimput, Yung. Menapa? Juga peringatan Hari Wayang Dunia. Ya. Wayang sebagai warisan budaya yang diakui dunia. Ya. Wayang tetap mampu bertahan karena perilaku simbolis yang dihadirkan melalui bentuk maupun lakon wayang berjalan beriringan dengan pesatnya perkembangan ilmu dan teknologi. Teknologi yuk. Memang benar begitu kok, Nduk. Iya, Yung, iya. Oke, saking Ketua Pepadi DKI Jakarta. Ngaten. Menjadi pun Bapak Agus Joko Rianto rawuh dalem. Panjenengane yo rawuh, Yung. Iya, pancen ngono kok, Nduk. Iya, oke, saking Pepadi Jakarta Timur dan Bekasi, menjadipun Bapak Herdo Rawo. Oke, ngaturakan segenap Wilujeng Dalu, segenap panitia. Ngaturakan panuwun dumateng segenap panitia. Mas Hartono semangatnya luar biasa. Luar biasa. Jarot juga luar biasa, Mas Yusuf. Kalau kawin kalau wau siang wasan, kulo dolok nganti kuyu-kuyu le. Mengatur jalannya acara. Ring ladeni pasugatan yom Banyumeli. Luar biasa Suru Gubeng tenan. Nggih. Saking Pepadi Jakarta Barat ugi rawuh Bapak Amarno. Nggih. Komunitas Pandemen Wayang ugi rawuh. Nggih. WMC rawuh, PWKS ugi rawuh dalu punika. Alhamdulillah. Melumpuk cepuk yo. Ya mancen ngono kok, Nduk. Pas seduluran kuwi ora nyawang apa-apa, ora nyawang bondo donya. Sing penting iso kumpul ketemu srawung. Ki wis seneng banget kaya mbane aku mau dijak foto karo penjane Ki Gurekno ya Nduk Limbuk mau ya jak foto karo para Pandemen Ringgit Purwa wis. Kuwi ora kok penggemare, ora kok penggemarku, ora kok penggemare Ki Gurekno ora ning kuwi penggemar wayang kulit. Penggemar wayang kulit, pecinta wayang Nusantara. Nggih, pecinta budaya nggih. Jas. Panjenengane Mbah Eko Filowo menika ugi pahlawan budaya. Nggih, ngaten. Semangat tenan le nguri-uri budaya ngendikane mau nek ora mireng swara gamelan sedina wae sedetik wae mesti gembreges badane. Nggih. Orange jane pecinta budaya. Nggih. Mugi-mugi pepundhen kula panjenengane Bapak Eko Filowo tetep sehat, Mak ya. Iya, amin. Sehat, panjang yuswa. Panjang yuswa. Nggih. Nggih. Mereka oke, atur salam-salam kagem keluarga besar Padepokan Suru Gubeng. Daripun Romo Haji Eko Bilowo, ugi pamirsa ing lokasi, wes, ora iso diitung iki, Nduk. Iya, iya. Semene mbane iki, uga kagem paguyupan Pandagyu, Pandemen Dalang Yusuf, mereka wonten grup, mereka ingkang damel senes kok kula dhewe. Mereka rencang-rencang sing seneng nonton pagelaran ing Purwo. Saking cintane kalih wayang kulit. Nggih, leres menika. Ugi salam kagem pamirsa YouTube live streaming. Ngaten. Ugi kagem keluarga besar Ngunut Jeruk Legi Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta. Ugi salam-salam kagem Madrasah Aliyah 1, Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul, sekolah kula menika wonten ing Gunung Kidul menika. Ngono ya, Yung. Ya. Oke, ngaturaken panuwun niki kadang-kadang ponorogo sing merantau ana Jakarta bengi iki ya hadir. Wah, nggih hadir sedaya. Nggih, hanya sreni niat saking Padepokan Suru Gubeng nggone tasakuran ana ing bengi iki, Yung. Nggih, ya pancen ngono kok, Nduk Le. Para paguyupan reok bengi iki nglumpuk kabeh sing saka Ponorogo, sing merantau ana ing Jakarta ibu kota kene. Wah, seket mengawan nganti mau sore bakdo isak iki mau. Wah, aku krungu reok jan krungokke aku ya sedelo ya ndelok, Nduk. Wah, jan ya edian tenan, apik tenan, seneng tenan aku ndelok reok iki. Nggih, nggih, Yung. Iya, iya. Ugi menika ngaturaken panuwun kagem Pak Amin Yudha Widodo. Pak Amin Yudi Widodo. Kalau wau siang betakan duren, anu penjalan kebahagiaan boten Pak Gurekno. Boten itu. Mang nyuwun kali Pak Amin Budi tau wabah. Ini kemeng dintek kayak karo sinden-sinden ke papapan. Mereka
Mbok menawa urung tek laku ya. Mengke mangyuwun men kula suwun ke. Pamin pamin di ta pamin. Lha kagem oleh-oleh kondur teng Ponorogo nggih. Nggih, nggih, nggih. Ngaten. Nggih. Pak Suratno PGRI saking Bekasi ugi rawuh. Nggih. Sedaya pamirsa ringgit purwa ing pundi kemawon matur sembah nuwun. Lah menika mbeta kaos kaos enggal menika stokipun menika mapan wonten ing operator live streaming Ki Yusuf Ansor. Ngantar. Nggih. Lah iki ngene, Nduk. Iki gandeng pamundutan iki akeh banget. Iya, Yung. Iki nek tak maca dhewe ya ora mungkin rampung sewengi. Lah mula tak prayogane tak bagike karo ngersane Pak Deli, Mbok. Pak Deli. Ayo ora selisih rada kok. Ya rada kok. Nggih. Karo bapakku lho, karo bapakku. 82 Januari nek bapakku 82 bulan Mei. Jebul barakan, teman. Barakan. Ning karo bapake to. Nggih. Nggih, Yung. Ingkang baku sing baku bengi iki aku seneng banget. Bisa silaturahmi lan bisa kumpul kelawan kadang-kadang sanga Gunung Kidul hebat-hebat kabeh. Kanca-kanca weh grapiak semana weh jan srawung apik kabeh. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Ki diwaca siji-siji ya, Nduk. Iya, Yung, iya. Mriko setunggal saking Mas Tunggak Jati Jakarta. Nyuwun lagu Imbang Ana Katresnanku ingkang nembang Mbak Niken transfer 200 kagem Mbak Niken ugi rencang-rencang sedaya kemawon. Wah. Nek nggih imbuh tuku apa kuwi? Gotok pupur sinden. Masuk kas Ansor Laras. Ansor Laras hebat. Nggih. Terus lajeng saking Bapak Adi Suhadi Notok Kota Depok katur yang terhormat hamba Allah ki dalang Yusuf Ansor wonten ing Palenggan menika wonten amplop dawa menika tak wacane riyen menika cobi. Kuwi nitik amplop iki isine mesti akeh yo. Isine namung nawa lotok. Oh tak lalek ora nuli. Eh matur nuwun. Depok 2 Desember 2023. Wah iki surat tertulis terbuka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dalam rangka Hari Pahlawan dan Hari Wayang Sedunia wonten tugu proklamasi utawi Taman Proklamator Jakarta Pusat dalu punika badhe nyuwun gending podhang kuning tembang ugi tembang Tiwul Gunung Kidul kalian Gembira Loka kagem penyanyipun Bapak Mayor Haji Sindu Cibinong ugi Bapak Haji Dr. Gunadi Bekasi ugi penyanyipun Bapak Edi Yetno Basuki Bekasi matur sembah nuwun saking hamba Allah mekaten yeah. Menika lah kok sawerane nglumpuk rono kabeh. Eh mboten napa-napa wis sing cawuk sawiranmu mboten dipun arep-arep. Iki ana nawala, Yung. Nggih. Nggih, nyun lagu Gubuk Asmara saking Slamet Kumis. Wah, wow, Pak Cah Purworejo, wow, perantauan CPP Jakarta Timur. Jakarta Timur. Sanga Jakarta Timur, Pak Slamet Kumis. Pak Slamet brengos. Nggih, ugi ingkang angka kalih dari Mawar Arema di Hong Kong. Minta lagu Kembang Rawe. Buat Mas Yusuf dan Mas Guritno sehat selalu. Amin. Tuhan amin. Selalu bersamamu, Mas. Amin. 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 Pandonganipun berkah pamuji kagem sedaya. Nggih. Sawer 200. Nggih. Transfer napa cash niku? Kok cash kok ora enak ya isine. Transfer sapi ya. Oh, transfer nggih. Nggih. Saking niku saking Hong Kong, Mas. Nggih. Hong Kong. Minta Kembang Rawe. Nggih. Ugi lanjut Sugeng Dalu Mbak Limbo, nderek kintun gending, podang kuning, ugi lan pepeling. Salam yeah. Saking sedulur rantau Karangan. Nggih. Yeah. Wah niki Karangan dulur rantau Ponorogo niki. Wah Ponorogo. Nggih, tangga-tangga kula, dulur-dulur kula. Wah luar biasa. Sedulur rantau Karangan badhekan Ponorogo. Yeah. Pak Bibit, Mas Gatot, Mas Untung, Mas Genjah, Mas Tekno. Kalian salam saking sedulur warok Ponorogo, luar Pak biasa. Sucipto. Okay. Eh, Ponorogo luar biasa. Luar biasa Ponorogo. Nah. Ini gue nonton sing bagi atur nama lo mulai. Pak Jarot. Oh nggih, amur kesupen Mas Yudo, Mas Yusuf. Mas Yudo, kalau mau sampun kupanggil. Nggih, monggo. Di sepati kanca-kanca. Nggih, nggih, nggih. Serampat bae. Nggih. Yo. Mas Yudo naik ke panggung, sambat. Iya, iya.
Ya, dulur kula nang Mas Yudo. Wah, rumang saku konco-konco AL gitu, angkatan laut gitu. Ansor laras. Sinten mas? Ansor laras. Ansor laras karo kowe nyepelek nih Thomas Mondol. Modele iki men sak senti karo aku. Sentimen kok men sak senti gitu. Sentimen. Sentimen karo aku. Ngene iki harga diri iso jatuh. Jatuh mas harga diri ngene iki. Ngerti mau pas blangkonan urung ngerti bareng dicopot sapa ngerti sirahe kaya lato-lato. Lato-lato. Memalukan harga diri memalukan. Memalukan mas. Aja kaya ngono mas. Aja kaya ngono mas. Roti-roti.
klemben-klemben. Saiki-saiki. Bien-bien. Tinggine munggah ben. Gematine ra kaya bien. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahke. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Timun sigarane. Ayo nanti sabun kagungane. Piye-piye? Bangun negarane kok. Ayo bangun negarane kok. Sabun kagungane. Cengengesan. Halo Senen, cengengesan. Cengengesan. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Masyukur. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Lho, walik-walik. Tungkakmu kaya rupaku. Tungkakmu kaya rupaku. Padha ae. Ora apa-apa penting wonge wedi. Aja kaya ngono, Mas. Aja kaya ngono, Mas. Iki pare dudu janganan. Iki nyambut gawe dudu dolanan. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Ganteng-ganteng dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal. Siarno radio? Radio borsok. Aku ki lho. Siarno masjid. Innalillahi. Kayak nyarne wong mati. Ora apa-apa sing ngendangke nek karo wong mati wedi wong pake mati tinggal poli koyo. Wah, bangeten iki. Cengengesan iki kok iso. Aja mbok baleni, Mas. Aja mbok baleni, Mas. Kene kawakmu mandura, mandura. Mandura. Mundura. Wilujeng dalu Mas Ansar. Sugeng dalu Mas Guritno. Wilujeng dalu Mas Yudo. Wah, alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged pepanggihan wonten ing Taman Tugu Proklamasi ingkang hebat luar biasa. Luar biasa. Nggih. Menika dalam rangkanipun menapa? Memperingati Hari Pahlawan 10 November kangge Hari Wayang Dunia. Nggih. Niki ternyata bareng kula slidiki tiga sekaligus. Loh, niripun. Pertama Hari Pahlawan, yang kedua memperingati Hari Wayang, tiga. Yang ketiga memperingati lahirnya wit sawo ngarep niku lho. Wah hebat, senajan to telat tanggale 10 November kala wingi, 7 November kala wingi ning mboten dados menapa. Tidak mengurangi semangat Mas Yudo. Tidak mengurangi semangat, lebih baik telat, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Benar sekali. Napa mleh kula wonten pantun. Ya pantunnya. Magepokan kalian Hari Pahlawan. Pantune Mas Yudo. Ali-ali temumpang kasur iku mono larang regane. Aja lali jasane pahlawan sing gugur iku ngono gede lelabuhane. Wah, luar biasa. Selalu dikenang nggih, Mas. Dikenang bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Ingat, kemerdekaan ini bukan hadiah, tapi kemerdekaan ini diraih dengan pertumpahan darah. NKRI harga mati, jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Okay. Aku yang gerlunas ngelancar. Kabeh kuwi lunas Mas Yudo. Nggih. Kabeh kuwi lunas luar biasa. Gundul melu omong masuk 750 tok lolak-lolok. Sapa Mas Yudo jenenge Mas Yudo? Mondol niki. Mondol. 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 Sampeyan ampun nyepelekke niki. Mas Yudo Allah tanpa rupa. Menika jalma limpat seprapat tamat batok bolu isi ndut. Dadah. Kok isi ndut? Isi madu. Lah ya madune ceblok ning ndut-ndutan terus tak jimuk tak resiki lho. Ayo Mas Mondol coba. Nah, monggo Mas Mondol, paring pangandikan Mas. Nek panjenengan nuwun sewu. Paling sebagai dalang sebutane Ki Dalang Yusuf Ansor. Alah umum Mas Guritno Ki Guritno Purbocarito umum aku dagelan Cak Yudo niki trengku sumur mbesing madu tedhak ing andono wari mijiling amaratapa mboten menungso lumrahe menungso. Loh, dewa. Nggih menika sing diarani menungso rainaga nggih. Kene lho maju kene lho. Niki titele mboten Ki, mboten Cak, mboten Kiai. Titele napa Mas Yudo? Ngarep menika KRT. Kanjeng Raden Tumenggung. KRT MLM Kereta Malam cuki-caki-cuki-caki-cuk. Wawur. Arek panjenengan alah niki trengku sumur mbesing madu tesik tedhake andono warih mijiling amaratapa. Ngajeng niku ditulis gede RM. RM rumah makan. Senes. Lah. Remukan menungso. Wong Mas Modal, coba diwene manci, diwene wektu diwene. Wong kok iso awakmu ngomong apa bengi iki ngene lho. Madhep kamera, ngadhep kamera. Kamerane ngomong apa? Iki sing enekke pagelaran kuwi Suruh Gubeng. Gubeng.
Suro Gubang di bawah kepemimpinane beliau panjenenganipun pepundenku ya kuwi panjenenganipun Rama Eka Bilawa. Paham ora kowe? Ora. Ora kok iso awak mark meneh apa bengi iki? Ngawur rek kene kok ngawi teko kene iki arep golek kok kon ngewahi wong kono lho. Bener ya. Iki piye ta bocah iki kok gundul cengoh. Tegese awakmu ki lho bengi iki neng gone Taman Proklamasi neng gone Jakarta ki lho. Awakmu ki arek meneh apa kanggo masyarakat iki? Pangan dhewe renek kok dikek-kekne wong lho. Maksudnya penontonnya ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Maksudnya pangan dikano lho Mas Ndol. Adoh saka Ngawi lho. Adoh saka Ngawi lho. Awakmu kan adoh saka Ngawi bareng aku numpak mobil wong loro. Paling ora awakmu bengi iki melu ndonga. Mudin apa ya kon ndonga. Lah nek ndonga ki apa mudin? Maksudnya bagaimana supaya Suruh Gubeng itu maju di kapak nih. Ya disurung. Pada ketrak lah. Perkembangannya gitu loh. Perkembangannya gitu loh. Ini kok raja lo dibacok ndase gitu loh. Uang kiapaknya dewe ndarek nih penjenengannya Pak Eko Bilawa kok cengengesan rumang samuk. Ini kok omonganmu telonyar-telonyar. Mulai gak? Ini gudangi ilmu. Gudangi ilmu. Agamanya ya kuat. Agamanya ya kenceng. Negaranya ya dinggo. Lolak-lolak gundul kaya petelot 2B. Penting urip. Oh penting urip ya nuwun sewu lho Mas Gurit Mas Ansor. Potongan nek kados Mas Mondol. Niku nek nyambut gawe dengan skill atau dengan SDM gak nutut Mas. Sebabe? Nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne akale. Dengan utek gak iso sing dindelne otote. Uang modal kaya Mas Mondol ki nek cara kerja nyambut gawe kuwi mentok paling pol dadi tukang titik watu mentok kowe iki. Sorry. Sorry apa? Sorry. Mas yo rupa kaya ngene iki duwe cita-cita. Lah yo cita-citamu yo titik watu. Sorry no Mas. Cita-citamu apa? Minimal, cita-citaku minimal lurah. Apa enak lurah sirahe kaya cilok. penting lurah. Kowe iki titik watu, lurah, titik watu, lurah. Kowe lurah ya aku mah dadi rakyatmu. Dadi apa kowe? Aku langsung munggah pangkat dadi camat. Aku camate, kowe lurah, gak tak kei proyek bosok kowe. Kowe dadi camat, camat aku mah dadi bawahanmu. Lah kowe dadi apa? Dadi sak dhuwurmu. Dadi apa? Dadi bupati. Kowe camate, aku bupatine ora tak wei proyek genti. Bosok kowe. Enek bupati rupane kaya katembat. Katembat sakmene kupinge sepiro. Kuping. Lah kowe dadi bupati. Dadi bupati. Aku mah dadi bawahanmu. Aku langsung munggah tak pol nih pisan, aku dadi presiden. Aku presiden nih, kue bupati nih, gak tak kei proyek bosok kue. Presiden nih pol dhuwur dhewe. Kue dadi presiden? Iya. Aku mah dadi sak ngisormu panggae. Presiden dhuwur dhewe lho. Aku tetap sak dhuwurmu. Kue dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan udan deres tak banjiri, bosok. Aku dadi presiden, kowe dadi? Dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan. Tak udan sing deres, terus banjiran, bosok. Aku ora kurang akal. Piye ampre gak kena banjir, aku dadi watu sing gede. Gak mungkin kena banjir, watu gede. Kowe watu gede rasa kena banjir? Iya. Aku ya ora kurang akal. Kowe dadi apa? Piye supaya watu gede kuwi iso keterak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Iki lho nyapa. Iki nyapa lho njajak. Sing piye wae mesti dadi tukang titik watu patute. Kowe mau ngarep pindang titik watu ae wis bar. Dadi lurah ora sadar. Apa mulek dadi lurah, dadi camat wong iki dadi RT moro tuane mah milih lho. Kok iso mbah. Wong tau dadi RT malah korupsi kentongan, Dik. Lah kentongan kok dikorupsi? Uang kok iso. Iki lho Hari Pahlawan. Hari Pahlawan. Apa yang kamu berikan kepada nusa dan bangsa ini? Jangan kamu bertanya bangsa ini sudah memberikan apa kepadamu, tapi apa yang sudah kamu berikan kepada nusa dan bangsa ini? Yo rong enek. Lho, kok rong enek? Nek awakmu rong enek, tak kei contoh, nuwun sewu Mas Ansor nggih. Untuk mengenang jasa para pahlawan yang telah gugur, saya tadi di belakang sudah menciptakan sebuah puisi atau deklamasi. Coba tak. Ki aku tak deklamasi. Deklamasi. Ya disiarno sik to.
piye nyarno? Modal sing nyarne. Kula MC-ne, awakmu ekone. Aku ekone. Iso ta dadi eko? Iso. Baiklah para bapak-bapak. Pak, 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 pak. Ibu-ibu. Bu, bu, bu. Hadirin sekalian. Yan, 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 yan. Yuk kita sambut. But, but. Alah-alah kelanjutan. Nambi ini kalau mesti kok nyapa tuh tak suwek gini kuing lo. Lah, kan bener tau ngono. Lah iko ya tapi ya jauh digenah nih ngono lo. Yuk kita sambut. Sam, sam, sam. Artis berikut ini. Ni. Buat bapak ibu semuanya. Nya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon. Won. Ada soto. Tu. Juga tempe keripik. Kriuk. Bisa aja. Rawane yo. Dan juga ada makanan pencuci mulut. Lut. Ada apel. Pol. Ada semangka. Ka. Dan juga jeruk. Kecut. Rawane. Dan buat adik-adik. Dik. Yang di dekat pagar. Gar. Hati-hati bisa kecantol. Suwe. Cengeng. Jebak terus kono. Deklamasi dengan judul Pahlawanku. Sampean iringi Mas. Ya. Indonesia. Oh, ngono jalaran. Iya. Indonesia tanah air beta. Pahlawanku. Pusaka abadi nan jaya. Kau korbankan jiwa dan ragamu demi Ibu Pertiwi. Indonesia. Tetesan darah. Alah, minggirat tau ini. Minggirat ngerti kini opola ya. Santrek neng pinggir. Tetesan darah dan keringat. Sejak adalah bukti dari perjuanganmu. Tulang belulang yang bersurat serak berat adalah bukti dari perjuanganmu, oh pahlawanku. Kau tancapkan panci-panci perjuangan. Kau kibarkan sang merah putih di muka Nusantara ini, pahlawanku. Jasamu akan aku kenang sepanjang hidupku, pahlawanku. Terima kasih aku ucapkan untukmu, wahai pahlawanku. Terima kasih. Tepuk tangan kaki Mas Yudo. Hebat, pusinya hebat. Aku modeling ngono iku bangga. Lho bangga lha we iso deklamasi. Ya iso. Pahlawanku. Pahlawanku iso ning ora pahlawanku. Mbok ganti. Tak ganti. Sapa? Pak Eko Bilowo. Coba. Masalahe bengi iki pahlawanmu. Pahlawanku ya Pak Eko Bilowo. Lah sebabe? Sing bayar dheke ya. Coba. Deklamasi ini. Deklamasi dengan judul Pak Eko. Eko. Bilowo. Baiklah Bapak Ibu, inilah untuk berikutnya deklamasi yang akan dibawakan oleh adik kami dari PAUD 02. Bekecot. PAUD 02 Bekecot 35 Wedhus. Nah selikur. Ini ya, apamu sing deklamasi judulnya Pak Eko Bilowo. Aku sing ngiringi. Pak Eko Bilowo. Abang biru lampu ne disco. Pak Eko Bilowo sobone ning disco. Awak kuru. Pak Eko. Awak ngatek kuru. Mikir bojo loro. Bojo sing enom. Jaluk disayang. Bojo sing tuwa. Jaluk dibacok ndase. Ngapa kok nesu lho. Kowe iki piye? Cengeng, ora disangoni wing mulih aku. Masuk enek to deklamasi iringan iki bojo loro. Berarti iringanku mau salah. Kurang piye Mas? Kurang ngebit, kurang menghentak. Sing irama mares. Irama mares. Oke, paham menghentak ya. Oke, siap. Dadi kene penak kono ya penak. Berarti semangat Mas Mondol ya? Semangat. Kaya hari pahlawan semangat. Paham aku ae. Siap. Coba Mondol ayo coba. Pak Eko Bilowo. Manu'e cucak rowo. Pak Eko duwe manuk. Cucak rowo dawa buntute. Pak Eko dawa buntute. Buntute sing akeh hulune. Akeh hulune. Yen digoyang ser. Brodol kabeh. Dise kleru iki. Wah wis jan cengengesan kowe. Wah pelanggaran kowe ngono iki jenenge.
ngono ya awakmu padha karo menjatuhkan harkat dan martabat panjenengane Rama Eka Bilawa. Wong asma wae Kinarya Japa Eka. Eka kuwi tegese sawiji, tapi nek dionceki EKO. Ekonominya selalu tertata dan selalu bagus karena beliaunya sregep sedekah. Nah, alhamdulillah. Jangan tepuk tangan. Loh, nyapa tepuk tangan gak oleh? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Sampuk basa rumah samu orkes niku ya. Ekonominya selalu meningkat karena beliau sregep sedekah. Wong sedekah ora roboh saya bakoh, ora mlarat saya kuat, ora rugi ning saya bati. Oh ya, kuwi memang Lah, terus saiki K, komunikasi selalu dibangun dengan siapapun tanpa memandang itu dari suku, bangsa, agama, manapun selalu dibangun komunikasi. Orang beda-beda kayak orang Serawong. Orang beda-beda. Memang kaya. Ora pilih kasih, siapapun selalu dirangkul dari Sabang sampai Merauke, itu adalah saudara kita, Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Luar biasa. Iya. Eko Bilawa. Bi apa tuh kasih? Bi. Bisa memberikan hiburan kepada warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Bi. Oh hebat. Lo. Angel ora. Kok sik dadak mikir wong dadak. Lowongan loyalitas yang di beliau berikan kepada seluruh teman-teman dan para sahabat patut untuk diacungi jempol. Oke, nyatane UMKM gratis UMKM Mas. Gratis mangan sakono. Malah mondol soto kolu sak mangkoke. Ora. Bila wo. Nek tanggal 16 wayangan gak nggowo dagelan rugi. Sing rugi sapa? Sing rugi awake dhewe ra ditanggap kok iso. Cengengesan rumangsamu. Napa mleh luar biasa dalu punika kepareng rawuh para-para ingkang kepareng pinarak lenggah boten saged nyebataken setunggal mboko setunggal wonten Pak Leles, Bu Endang lan sedayanipun para pinisepuh ingkang dalu punika rawuh ngestreni wontenipun pagelaran wayang kulit dalam rangka Hari Pahlawan dan Hari Wayang. Nggih, nanjakno sinden, Mas. Nggih. Wah, sinden cacahe pinten iki, Jan? Sawang saka kono kaya terong. Wah, Jan hebat. Jiro lu. Senewati Ansor Laras. 7 8 9 10. Ansor Laras iki sindene seleksine ketat-ketat. War, apake Ansor Laras sindene seleksine ketat dituntut harus perawan. Dadi semene bahan iki perawan kabeh Mas Indo ya. Lho, enten sing perawan, enten sing mboten. Tapi ada teori bagaimana mengetahui sinden iku perawan apa mboten. Carane. Golekne kodhok. Kok kodhok barang? Tes sok nganggo kodhok. Sinden kuwi perawan apa ora? Tengerane gampang, golekne kodhok. Lho, terus kodhok golek plek seleh ning ngarepe Mbak sapa Mbak sampean? Mbak Anggi. Mbak Anggi, deleh ngarepe kodhok plek. Suarane mesti ngene. Nggih. Pret. Kuwi nandake opo Mas Yudo? Berarti tesik perawan. Mergo sik pret. Sing ora coba Mbak Yanti. Plek warane kok Mbak iki sing tengah iki. Jet suarane benten. Piye? Ung. Kuwi ung. Kuwi tengerane. Berarti wis rabi utawa wis duwe bojo. Oh wis duwe bojo. Sinden plek warane munggah iki. Jelek. Suarane wis beda. Piye? Arek. Tengere wis anake nek ra telu ya papat lah. Wis deputu. Sinden parakno rene plek. Wah wis. Piye? Kodoke lingak, linggu ngono. Terus nyemplung menjero blung. Terus neng jero mbuh ewuh apa nganti saiki gak balik. Pare kira-kira tamasya ndelok usus. Cengengesan iki. Tamasa yang jero. Nanjakne pesinden Mas. Sinten ngirim yen ingkang dipunaturi jumeneng. WA juga. Nyuwun ninggal katresnan Mas, request dari bapakku ini saka teman saya Mas Evan. Oh nggih. Kala wau saking kanca-kanca ugi ngesaken prahmen. Nggih. Ketoprak. Mungkin dipunaturaken engko bar prahmen ketoprak dibablaske lagu mboten napa-napa ninggal katresnan. Iki kersane Mas Mondol gadah gawean lho niki. Nuwun sewu lho Mas, sampean dalang niki lak profesi. Sampean dalang profesi, kula ndagel profesi. Lah niki ndagel niku samben. Mondol niku samben. Profesine apa? Keluargane sugih-sugih Mas. Winginane Agustus, winginane lomba sugi-sugian tingkat kecamatan. Keluargane niki nomor setunggal. Ora sombong aku.
Pak Dene. Yo alhamdulillah. Pak Dene BC 3 terke kalih tokone kalih sawahe niku 8 hektar. Pak Dene mondal. Pak Dene. Derek Pak Lie. Ora pamit. Tokone 3 BC kalih terke sekawan sawahe niku 15 hektar. Elok. Keluargane sugih-sugih niki Pak Dene sugih, Pak Lie sugih, malah rencana tahun ngarep sing dilebokne sugihan nggih niki. Niku. Tadi saya marake sugih iki. Nggih niki. Sok tas bangga klebokne Mas Yudo, Mas Pondol, Mas Yusuf niki mohon izin niki wonten napa. Nggih. Badhe kula waos riyin. Nggih. Nyuwun lagu Suketeki kagem sedulur Ganjar Pranowo sergap di seluruh Indonesia. Dari sedulur Ganjar Pranowo Depok. Matur suwun Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, niki sekedar membaca mawon. Siap, nggih. Niki ngunggahno sinten sinten Mas kula nderek anu. Monggo, monggo njenengan sinten ingkang diaturi kersane ketopran kali Mas Mandal. Heeh. Sing kembang-kembang niki. Niki lho sing abang niki. Oh, sing abang. Payuh. Kaya milih to mondol iki. Piye nek nyawang niki? Ya milih to. Sing abang iki mau masuk kiwone malah kimplah-kimplah ya duduh soto. Dan saya weker tek nggon ngisor ngapa ngisor lambe ya nek tai lalate ketok mau anis no. Bojoku meneng pipine tai kebo ya ndal godi sakmene. Kletong. Monggo Mbak, tutup, tutup bareng jumeneng. Oh, tohi. Ansor laras, gas. Kok jenek turane ta turane. Nggih. Eh rada mundur. Awake dhewe iki wong Jawa adat ketimuran kudu digawa awet sopan santun agemane bangsa. Tangan aja nganggo unggah-ungguh. Enek wong wedok makmek-makmek, enek wong wedok cacek-cacek. Angga ungguh yo kalbu budaya. Ya kudu sopan. Sopan. Oh iya. Ngene lho. Nuwun pangapunten kok mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan. Asmanipun Mbak sinten? Kula Yuli. Sinten? Cek cek Yuli. Yuli. Ya ampun. Oh ya Allah Gusti. Ternyata enek wong ayu kaya ngene. Wong kok ayune kaya ngono to Mas jenenge Mbak Yuli. Mbak Yuli. Asma Kinarya Japa Yuli. Yu ki saka ibuke, Li ki saka bapake. Oh. Salah. Yuli, Yu ki saka ibuke, Li saka bapake. Lah Yu kulino dolanan Li. Akhire tukul Yuli. Takonono main ndi? Anu nun sewu Mbak Yuli pidalem saking pundi? Kula Semen. Saking Semen. Semen. Ya Allah Gusti, panjenengan saking Semen. Ih, ayune kaya ngene saking Semen. Saka Semen, Mas. Takonono wis ndhe bojo wurung? Iya. Nipun. Mondal sir ketoke mondal. Jenengan tesik single napa pun gadah pasangan? Tesik single. Saestu? Saestu. Ya ampun. Ya Allah. Iki lho. Wong edan. Sampok sogrok iki lho. Kenalan biasa e kene aku pledang-pleding. Lah karena ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Pengen kenalan kan? Pengen kenalan kowe. Kono nyedak kono. Ah, berarti kenal sik karo Mbak Yuli, Mas Mondol. Eh, sing sopan aku blangkon lho. Ah. Bingung. Ya wong apa-apa. Enek sing ngrasani. Ora lho dagelan sitoke kae sirahe kaya ciduk Dawet. Pelecehan lho nek kok iso. Mbak Yuli. Kaya katen bata lho, kalau nguyukil kalau tengok di kesayas tuh. Kaya katen bata jadi mbayang yang ngedendengan kan. Lah yuk, katen bata sama ini kupingnya sepiro. Mbak Yuli, wajan wayu ini kayak ngono ya Mas ya. Ya. Degane kambil licu. Pecane sing duwe bojo. Degane kambil gading. Pecane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangkluk neng pinggir kali, sopo wonge ya sing ra pengen ngetok. Lencer kuning merahati, sopo wonge ra pengen nyipok. Ah, Mbak Yuli, Mbak Cipok piye ndal? Eh, jenengan kersa? Mondol apa ya gelem? Gelem. Cipok mondol. Gelem tak cipok.
suarane. Tak jipo gelem. Suarane piye, Ndal? Nek tak jipo muni suarane mak puk. Lah kula wis genah wegal njenengan karo njenengan. Iki bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani, iki serasa ora nonton wayang kulit. Serasa mirsani TV jelalah pas sinetron, sinetrone Ikatan Cinta. Wah iya. Mbak Yuli iki kaya Mbak Andin, Mas Mondol kaya Mas Al. Aduh, kepiye iki lah. Almarhum dadi. Aliando. Aldibaran, Aldibaran nih. Iki ketopraan ya, iki tok-tok awakmu dadi Panji Asmara Bangun, awakmu dadi Wiratmaya sampean dadi Sri Uning. Sri Uning sak jroning taman apa makam pahlawan? Taman Juno. Taman Kaputren. Lah ya Taman Kaputren iki ngarepe nek taman makam pahlawan, terus taman kanak-kanak dadi kluthek lho Mas. Manut mawon. Awakmu ngudarasa ning Taman Kaputren. Saka rumangsaku ana Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Ya Allah. Nanging apa ya bisa aku sesandingan karo Kak Mas Wiratmaya? Terus kowe saka kono langsung ngene Mas. Oh piye? Bisa Yayi, ngono. Piye njajal? Bisa Yayi. Lah wis mangkat. Bisa ta kowe? Gampang. Ya. Heh, kena saka kena. Monggo, Mbak. Saka rumang sakit. Loh, Wiratmaya niki lakon Mataraman apa Majapahit, Mas? Non. Majapahitan, nggih. Wong Ronggolawe, Ronggolawe, Sirolawe, Sirolawe, Sri Uning. Berarti kan Majapahit. Majapahit. Lah kok gawe surjan kle? Ngligo, ngligo. Majapahit gak oleh nganggo. Ora basan. Goblok iki lho kok iso. Ayo. Gak ero lho aku. Masya Allah. Iki enek Bu Endang enek Pak Leles ahli ketoprak kok masuk Wiratmaya gawe surjan. Mula iki lakon Majapahit. Majapahit. Ligo. Wah, lah pancen yo ketoprak yo kudu tertib. Yo iya. Lah yo pakeme. Cocoke karo lakone to. Jumbuke karo. Masya kurang ajar sindene sampean kurang ajar Mas. Okay. Bareng dicopot klambine jare kaya tengkleng ta kowe. Mbok tuku apa piye? Kok iso ngamati kowe. Cengengesan. Lho, niki wayang wong napa ketoprak? Ketoprak. Ketoprak kok iso gawe kutang ngontroku sumo lho. Padakne Gatotkaca e. Ora oleh gawe kutang. Ngligo to, ngligo. Ngligo. Rek. Aja paitan kok. Aja paitan. Ya Allah. Kateko aku ya Allah. Wah, halah ngene kok. Ya Allah, lah tek dagingnya gak ono. Awake putih e kaya ngono. Pak Eko. Dagingnya gak ono. Kae lho Pak Eko piyaine kelelenggae nek Pak Eko. Pak Eko. Apa? Mau tambahi lho. Alah. Cengengesan. Lah ampe kaya ngene kok. Kaya kok. Iki wirat he kalau ditimbali Pak Eko kalau ditimbali kalau. Eh, mucun-mucun Mas saya. Halo, Medun. Wis kaya tukang titik watu. Alah, alah, alah. Suwenenge. Yeh, yeh, sepanjang Pak Eko. Wih gelem itu akeh, no belangkan pun bok ngenekne mubeng jane itu akeh. Rene, Kang, toprak awet ki lho. Tuk, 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 tuk. Tuk, tuk, tuk. Nuwun para rawuh kagung Sumawana Putri Wilujeng pepanggian kalian seni tutur tradisional ketoprak kangen job. Sengadi ketoprak kangen job dalu peniko. Kepareng hamba bar lampan kanti ira-iran Sri Uning Mustika Tuban. Diah ayu roro Sri Uning katindakaken dening Mbak Yuli. Iya Mbak, mudah rasa. Yang gini sih, kono ben mudah rasa. Tuk. Rasane sedih ngono ya, sedih. Saka rumah. Aku gak iso sedih piye ya iki. Anu gak iso brebes. Golekno lombok di ngenekne lho. Lah nyawangi lho Mas. Kurang mandi. Pengen sedih nyawang kuwi kan ketok sedih kok. Mangga, Mbak. Saka rumah saku nang kaputren iki kok ora ana wong ganteng blas yo aku mau menak. Iso ya iki. Urung. Urung ya Allah Gusti. Tak bacok nang engko. Ngene iki sutradara marai emosi ngene. Urung meneng se. Sok kapan no? Ngenteni kono lho. Apa ya bisa aku sesandingan karo Kakang Wirat Maya kowe lagek bedunduk bisa yai ngono. Oh urung berarti mau. Kok ora umum. Ngono rada rene.
Ayo ngudara. Monggo, Mbak. Saka rumangsaku. Saka rumangsaku kok ning kaputre niki ora enek sing gelem karo aku, gek sing patut ngono lho, sing ganteng kan kesithik ngono lho. Aku sampe bingung aku. Ana sing gelem ora yo? Ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Ngono lho patokane kok iso omong. Aku ora tau ketoprakmu kok. Lah iya mlane tak wosi. Ora ana priya sing paling bagus. Ora ana priya sing paling bagus kecuali Kakang Wiratmaka. Apa ya, enek toprak kok kecuali. Toprak kok kecuali. Kakang Wiratmaya. Kejaba Kakang Wiratmaya. Wes. Apa bisa aku sesandingan? Yo, yo. Mayah lu yo. Kan karo penonton. Yo. Wes. Kurang banter ya, Mbak. Apa bisa? Gak aku kon balane. Wes sandang. Apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Yo, wayahmu lu. Yo. Oh, golek lotre iki lah. Wayahmu lu. Mesat iki mesat. Bisa, Yayi. Langsung jak omong-omongan Yayi garwanipun Kakang. Yayi. Garwanipun Kakang. Yayi garwanipun wong akeh. Heh, Kakang. Kakang. Kakang kancane akeh kok. Ya Allah sak akeh kerapi. Yayi garwanipun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Moro diage caketo marang pun Kakang. Caketo marang pun Kakang. Apa panjalukmu bakal tak turuti? Waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji katresnan ku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glang anggonku ngupadi wanita sing dadi apa to Mas? Ngomong dhewe. Kowe iki tak warai lho. Kowe iki diwarai to, Ndol. Marai yo santeke cepet. Karo anu karo dirungrum dikapakne kae. Ngungrum. Karo ya paling ora ki ning Taman Kaputren yo digandring. Gandrung, gandrung. Ya gandrung. Keris kok. Di gandrung. Pelok apa slendro? Pelok karo slendro. Nek pelok, pelok apa nek slendro, slendro tok. Pelok ya. Awake cilik kayak gini cilik sih. Iki apa to, Mas? Iki caplak. Iki caplak ya. Aku ya duwe ngono wi loro. Duwe, duwe. Duwe. Kowe duwe ora? Wablok pisan kowe. Ora oleh. Mbok menawa ki ra duwe. Eh, dadi gandrung, pelok ya. Pelok, pelok. Mas Ansor, sampean aja nyepelekno niki lho. Mboten. Menika dwija. Weh, pelatih krawitan. Mboten percaya sampean. Coba. Coba, Mas. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Piye, Mas? 6 6 8 7 8 6 6 6. Terus mlakune piye? Mlakune ro lu ro ci lu mo lu ro mo lu ro ci lu mo lu ro nem lu mo lem ro ci nem mo lu nem lu ro lu ci ro kong. Privat, privat. Pelatih krawitan. Guru krawitan teman. Piye buku ayun-ayun kae piye? Buku ayun. 6 6 8 7 8 6 6 6. Wi nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Umpamane gambir sawit. Gambir sawit saka bonang, Mas. Bukane saka bonang. Piye? 6 6 8 7 8 6 6 6. Kok meh padha to kaya. Padha ayun-ayun. Ketawang anu, ketawang Subakastawa. Subakastawa saka bonang. Piye? 6 6 8 7 8 6 6 6. Kok meh padha kabeh. Pancen gamelan iki padha. Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi kok bonang. Piye? 6 6 8 7 8 6 6 6. Kok nesu. Kabeh kabeh 6 6 6. Lah aku apalke yo nggur kuwi kok. Pelak tobi Pak sepinten Mas karo digandrung. War gandrung. Pamit aku. Arek pamit neng di kowe iki ngawit teh urung kok iso. Bawa kuwi lho. Sak pinten Mas? Pamintaku, sampun lho. Pamintaku. Weh edan tenan. Elak elak ya. Karo janggute sampean ngeten ki, Mbak. Tak beri tak. Tapi kok tak janggute sampean sing anu. Tak berarti bagi loro ya kuwi ya. Sampean sing ngeten. Iya ya. Nah, tak Mbak. Nimas sidase. Janggute mondol Mbak sampean ngeten ki. Mbak, janggute sampean ngeten. Oh, aku sing anu ya. Duh, sake aku. Gak apa-apa ra apa-apa. Ra apa-apa. Alah. Kemayu ne mondol kemayu.
bocah rupane kaya trowelu kok. Pisan kas ya kok gak kroso ya. Kene dagingnya mesti tak gak kroso aku dadine. Lha dalah. Alah alah. Tak tak jane to dang to di tak jane to dang to di tak jane to dang to di ndang gintung gintung kek alah isa ayo mas kare nembang atut runtut tansah reruntungan iki karo dialog-dialoge ngene lho mas jagat sineksenan wong ayu kok kaya ngene. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng meles hanjang nges pantes batukmu nyelo cendani netramu mblalak-mblalak mbawang sebungkul yen ndak sawang pasuryanmu katon glewu glewu pindho golek kencana pasuryanmu nek ndak sawang katon glewu glewu pindho golek kencana yayi netramu kang mblalak-mblalak mbawang sebungkul ndak sawang pasuryanmu katon glewu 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 ngono lho Nyai, yang nyawang pasuryanmu katon kliumu, kliumu. Ngene lho, lambene sing ngisor ki lho diparakne mak mundur terus ditokne. Yen ndak sawang pasuryanmu katon kliumu, kliumu. Tak sawang katon kliumu, kliumu. Ngono lho. Yen siramu tak sawang katon kliumu, kliumu. Ora diage kene. Kene. Caket marang mun Kakang Yayi. Sliramu bakal klebu klebu pokok iso klebu klebu ya apa gandrung ya karo nembang nembang weh hebat tenan ae ing sarina sawe ngene nuwun sewu Mas Ansor Mas Gurit nuwun sewu nggih bocah niki nek dalu sering ngompol kersane kula nggone pempres nggih sok uwuh ya. Sik kiwa sik kiwa. Yo yo. Mosok sik ngompol sak mono iki. Lah iki kaos dienggo katae piye to? Masyaallah. Dadi Superman lho. Lari niki ngesakne Pak, sak umur-umuran ngeten niki nek dienggo bah sithik ngompol. Ngompol besel. Yayi. Mumpung aku nganggo pempes yayi. Kalau sinden-sinden delok ngarep lho. Oke, pengen delok. Cengengesan. Kono lho. Oh, ro ngene ana padha seweneng. Ya uli seweneng modele arep tak foto. Ngerti aku sampai kenceng iki. Gue delok-delok ana arep bubuk nek jare. Lah iki bapak iki lucu kok ya delok arepe barang kelihatan wis ora enak lho malah delok. Kae lho ndang nembang. Oh iya. Datan kinggang sarambute. Sarambut orang nganggutin dong, nganggutin. Datan kinggang sarambut. Hup, ngono lho. Ayo, coba. Datan kinggang sarambut. Hup. Lah, rambut. Orang gae, hup. Datan kinggang sarambut. Cep. Cep iki meneng. Datan kinggang sarambut. Cep. Aduh. Orang gae hup orang gae cep datan kinggang sarambut wis datan kinggang sarambut ora ditikup ora ditikup mesti muni mas apal aku arep mondol mesti kok iso wis lho kok ijek kok ijek lama iso muni kok tuturane angel ca iki Bu Endang buceng lho awak mar dituku jare kon nggo apa gue cethik geni padane rancak apa piye datan kinggang sarambut eh kaya dipangku yo kaya joget ibarate karo cara wayang wong ibarate kaya Gatut Kaca karo Sugriwa ngene lho dadi pergi pergi ke mana pergi wae pergi wo. Ya dipangku. Dipangku. Kene kene yayi. Kene kene yayi. Kuat kuat ora? Kuat kuat. Iki melah semelah. Baute akeh iki. Kuat. Dengkule kopong dengkule. Sikile kaya pipa. Medeni kok ngene ta masalah. Ya Allah. Kayu. Kaya apa? Mboten iki Kang. Kaya apa? Ngomong terus. Cethek gendinge lho Mas. Nyepelekne rumahsamu. Nyepelekne aku
masamu. Sikil mbok padakne sikil meja. Terus piye? Hah? Piye? Nek ora trimo terus piye? Ya ora nyapa-nyapa. Ora nyapa-nyapa piye marek kawani karo aku. Wani yo ndol, wani yo ndol. Kowe iki sebagai wong lanang kok iso. Aja kaya ngono sebagai wong lanang kok disepelekne karo wong wedok kok iso. Ayo atasi, aja ngisin-isini kowe sebagai wong Jawa. Ngoper aso cengengesan. Ora, ora tak ngene. Kok ngene? Ora. Ngenekno. Masa wis. Ayo, terus. Nah. Lamun aduh caketing ati jak mlaku-mlaku sampe ning gurine ya dengan karo mlaku Mbak karo mlaku mlaku rene bebas ya mlaku rene lo bebas Mbak Yuli jan kaya nuntun wong picek ngene dadi roman kon ngarep nguri ya mesrae kaya contone aku karo Mbak sampean Mbak sapa Mbak Mbak Gintun yang maju Mbak Gintun, ngambil sekedap mas. Jadi romantis mas itu ya? Patut. Mustika ning jagat, kaya-kaya ning dunia orang wanita kang dak tersenani kejobo mung sliramu, ayu sliramu dak gendong, dak ojong, dak sengkake ngaluhur, minongko garwo prames warican, dak cek, ya dah? Gendong. Gelang, wangon, ngono. Ayo ndol, ganti ndol. Wangun. Ayo, ayo, ayo. Ketok lanange. Ketok lanange, gagah pideksa. Eh, digandeng sik. Dudu kuwi. Kuwi lho. Lho, lho. Lah, kae malah kaya jembatan. Cengengesan. Ayo, Yayi. Aku gendong. Sing alus ngene lho. Gak gendongan opo ya to? Kae gendong aku. Aku gendong ngarep. Gendong ngarep malah kerencalan kowe. Ya, yen cedak tancah mulat. Balen iki sih. Lah mung kersane pas bojone. Asih turu. Tuhu. Tuhu kok turu. Tuhu. Tuhu kok nek wis entek wong terus turu. Ah iya bener, bener. Ya wis karepmu. Pindo mimi amimi oh. Mimi tuna. Pindo mimi amin tuna. Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Oh iya iya bener. Lunyu cangkeme. Ayo yo nimas bareng ana tepi wajib. Kok gak dikendang ya, Mas? Wajib kok wajibek iki lho. Eh dagelan santri kok lele. Oh, dagelan santri maksudnya santri wajib kok wajib kok lho. Kulino ngaji. Pondok ngendi pondoke? Pondok bersalin. Ya pondok pesantren. Pondok pesantren. Lah wajib kok wajib kok padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat jenenge Kolkolah Kubro. Bak mati di akhir ayat Kolkolah Kubro. Dadi nek wajib wajib. Nek senar senob. Iya. Bener jane. Kersane Mas bocah ninggal welinge ben cak karo. Nyedakno mati. Ora meling dulur-dulurmu lho ben nonton kowe liwat streaming. Situasi berayaan. Wah hebat hebat hebat. Suantene sae nggih Mas. Iki 1000. 1000 niki wonten napa pemberitahuan nggih. Mobil B 933 TAP mohon dijual. Digeser. Digeser. Mohon digeser ada yang mau keluar. Sekali lagi, mobil B 933 TAP mohon digeser sedikit. Oke. Karena yang lain mau dijual. Lewat mbok bulan balene. Pun iki pun kula pamit. 13 ki. Monggo. Ini wis saka kono aku bilang ngono. Nah. Anggo iki. Kersane golek dhuwit tuyule. Sindene, sinden gure nek tatone lho. Iya nek tulisane. Ana tulisane iki apa? Apa? Belok. Aja maca no, aja maca no. Tulisane apa? Tulisane belok kiri jalan terus. Lagu ya lagu. Mangga Mbak Yuli 14 tembangin napa nderek panjenengan. Niku sing permintaan mawon. Oke, siap. Anu, wonten iki sing ngresake. Napa? Lintang Asmoro yang okay. Tembang Mbak Yuliani okay, saking siap. Rombongan Pandemen Ringgit Lo Gantung Semen. Oke, okay, dulur-dulur Semen. Lo Gantung Semen. Semen. Iya. Mangga diaturi. Okay. Sarang-sarang ya. Nggih. Jenengan lo cecaket mboten sawedi ya Allah iki. Anu pelok barang.
Ora sirah gundul ini jane fungsine nggo apa ta? Wah, kowe ra roh kae. Apa? Ra roh fungsine ndas gundul. Nek ndas gundul iki ngisor ora ngatasi genti sing dhuwur lho. Arep berek ini piye? Ngalon nek lho omongmu. Lintang asmara nggih. Siap. Lintang asmara. Yo. Cuy. Mas Yudo. Cuy. Siap. Serlaras Jos.
Mas Pentil. Nggih. Kaya karet. Nggih, larik kula mbiyen. Oh. Mengke badhe anu joget bajing loncat. Oh, nggih, sendika ngestaken dawuh. Tapi saderengipun kula wau Rama Eka ngersakaken jula-juli kidungan. Oh, nggih. Dipun aturaken nggih. Jawa Timuran. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Ya Mas hidung Mas awake dhewe. Iya. Monggo Mas diposne Mas tung tak tong, monggo. Ayo. Jajal iki. Lah nggih Mas. Di pas nih Mas. Tung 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 tung. Wetengku senep kakean rujak omben ana bertemu lawak. Aku nginep wong ana sing ngejak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono salah peno dhewe locak. Tuku katok cuma siji ketok e wedok jebule banci. Neng alam donya locak spiro lawase diparake wong mampir ngombe ngombe mulai yuk sing rokon karo kancane gotong royong nyambut tak gawe teko Sabang sampe Merauke iku mono dede wang sece sece seger kumerasa nadyan beda suku lan agamane nanging terus bersatu bangun karane ana Islam
Kristen uga Katolik, Buddha, Hindu, Konghucu, kabeh dulurku. Tukar lan patu iku wis ora perlu, penting guyub rukun. Ayo bahar satu dangdut nih mas, tak tuntang, tak tuntang, tak tuntang dangdut. Suara gamelan, kenong lan gambang, rebak lan bonang, iku ngono arane gamelan, dijogeti karo begadang. Begadang jangan begadang, kalau tiada artinya. Begadang boleh-boleh saja, tapi jangan lupa sekolahnya. Ela elo saboneti pangan-pangan uler. Ela elo nek wong bodoh jong aku pinter. Wong modele prawan saiki, nek pacaran neng kandang sapi. Orang ngerti ono hansi patroli, bareng digetak katoke keri. Ndunduring randune garing, nek selumpring susuwe bajing. Ana bocah wedok rambuté kriting, bareng kudanan kaya kucing kering. Awan-awan aja menek kates, tuku srabi diwadahi kerdus. Dadi prawan cok kenes-kenes, gak payu rapi diambung wedhus. Korat karet gorengan kopi, cikar kapit digeret macan. Amit-amit cewek saiki, dijiwit jerit disinggol mampan. Tuku emping neng Madiun, asik tuku tahu dikelos semur. Rabi ceking rumangsa getun, rabi lemu ngentek no kasur. Cekap semanten locak kidungan kula, Timur Jawa Jawa Wetanan. Jawa Wetan iki. Menakane dawuh saking pepundhen. Surabaya lan nggih dereng dugi Surabaya nembe dugi nganjuk terus bali ngulon melih niki, Pak. Surapapa iki jenenge politi gagrak prayungan. Wong ayuk yo nyatane iso jola-joli ya wis. Hebat. Nggih. Mriko tesih kathah. Mriko wonten namala nyuwun tembang katresnan, salam dari Praja Jogja, matur sembahun. Ha mriko namala diseseli meleh. Nggih, saking buri seselane ukir umum. Ha wau pamurutan padangune nggih wonten. Nggih. Diwul Gunung Kidul nggih wonten. Ugi ingkang nyawer wau Mas Yusuf. Nggih. Saking Hong Kong Mas Yudo. 200 ditransfer
Kalau wau sing ngersakne jam balas gang 100 nggih diaturke lho. Anu kok apa ki jenenge anu bajing loncat. Bajing loncat. Nggih. Saking sinten Mas Yudo? Saking panjenenganipun Bapak sinten nggih nek Bapak Sidu. Bapak Sidu. Oh nggih. Bapak Sidu pokoke kertasnya tulisannya Sidu. Nggih. Oh nggih. Sinar Dunia merek buku. Pokoknya diatur kabeh Mas. Nggih. Diaturke sedaya niki. Mengke diatur ke tembang sing iki sik nek sebagian urung iso diatur ke. Diatur ke mengke sampe nek nanggap meleh. Ora nek goro-goro. Walah goro-goro to Bang. Aku goro-goro Mas Yudo karo Mas Bendol. Eh sapa? Mandal. Mas Mandal sing ana kene. Tasik mengke tasik. Dayung-dayungan. Nah mriko ugi assalamualaikum Mas Dalang, tolong diputar tembang Gugur Gunung dari paguyuban Ebek Banyumasan, Wahyu Tirta Kencana, Sanggar Pulau Jahe, Jakarta Timur, matur nuwun. Semoga Mas Dalang Ki Guritno dan Mas Dalang Ki Yusuf sak rombongan makin sukses. Amin. Sehat selalu Amin. Dan tetap semangat ngururi budaya Jawi. Amin. Amin. Niki kersanipun Bhinneka Tunggal Ika bar kok Jawa Timur bablasno Jawa Barat nggih. Kersane gliak-gliak bajing loncate diaturke. Bajing loncat. Nggih, ben dijugeti le, kene le, golek kringet le. Ajeng direncangi kali. Kali, Sinden, Mbak menika, Mbak Sinten kalau Mbak. Mbak Niken. Mbak Niken Salindru. Mbak. Mbak Niken Salindru. Ya. Minggiran dong. Boy. Ya. Op. Hele. Tak nale. Niki bajing loncat menika tembang parahyangan Jawa Baratan mulanipun geraknya harus dinamis seperti orang pencak silat. Makanya harus disesuaikan dengan unsur tembang yang ada. Kalau bajing loncat itu Jawa Barat, kalau jula-juli itu Jawa Timur. Gerakan ya harus menyesuaikan. Harus menyesuaikan. Ini lho masaknya ini lho. Apa toh? Ini lho nyapa? Aku siap joget barang. Maksudnya tak genah nih ngono lho kok iso. Kene lho kok nesunan. Spesifikasine. Spesifik. Cah enom kok ora kuat suwe lho. Ayo dipai to. We wah. Cah enom kok ora kuat suwe iki lho. Ora kuat. Preksano. Kok nek penyakit to. Kok mriksane. Ya. Oke. Monggo Mbak Supre. Kaya mediunan Mas Yudha. Oke, kaya mediunan. Wah. Dulur niki. Ya le, takne le jurus e le. Cek. Out. Out. Lah, ya ta. Cek. Out. Asik. Ha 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 ha. Yeah.
yo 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 yo. Saya hebat hebat hebat. Nuwun pangapunten Mbak Supreh teng mriki rumiyin Mas Ansar. Nggih. Nuwun pangapunten anu badhe anu Mbak Supreh sekedap nggih. Oh intermeso. Nggih intermeso. Nuwun sewu Mbak Supreh. Warang sepeda Mbak. Ning ampun larak ampun murah-murah lho. Mbak sinten Mbak? Mbak Nikensia. Mbak Niken Supreh. Wong Waranggana menika kan wiraga, wirama, wirasa kedah kecepeng. Anggenipun busana sampun sae, anggenipun menapa pasuryanipun nggih piyayinipun cantik. Tapi nuwun sewu, anggenipun gerak utawi beksanipun kirang-kirang sae. Kersanipun dipun warai joget jaipong kali anak kula lanang. Ele-ele, para ana joget jaipong. Kendangane riyen ngene iki. Kendangane ngene, tuntak dantak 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 dantang. Maju maju maju. Mundur mundur mundur, maju maju maju, mundur mundur mundur, yeah. Jaipong jaipong jaipong, bleguk bleguk, asik. Sampean anu nggih, dicontoni dicontoni. Di Mas Nerien, kaya ana contoh le. Siap siap siap. Iya Mas. Maju maju maju, mundur mundur mundur, maju maju maju, mundur mundur mundur, jaipong jaipong jaipong. Bleguk bleguk asih sing pasti bleguk nggih kados niki gerakanipun dadi nek pas bleguk los nang ngarep bleguk bleguk ayo cocok apa bleguke apane iki mangga Mbak Niken mandak ora bendi ora bendino kok iso mangga nyoba ora apa nggih gerakanipun kados anak kula lanang niki wae nggih rada mendek Mbak rada mendek payu masuk tenan tangane malah kerek Mbak tangane. Nah, mendek sithik mendek sithik. Mendek sithik. Okay. Lambene ngisor dicopot lambene ngisor. Kaya manut ya lho kowe. Albe, albe. Mangga, siap? Siap, siap ya. Ngene ya, Mas. Yuk, kendang jaipong tarik. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Blekuk blekuk alah-alah nikene nyapa. Heh. Apik iki ya apa to, Pak? Jan nikene jan marahe lemes e, Pak. Ya ampun tenan Ken. Kok iso kaya ngono to, Ken? Kurang agresif apa ora? Sik sampean jajal genti sing iki lho ketoke wong apik bokong-bokongane iki lho. Aku pinter sing ora. Iki lho jan kita. Sinten Mas Yusuf menika? Mas asmane Mbak Yoga. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Jabang bayi Mbak Yoga kaya ngono to, Mbak. Durung, durung, durung joget to. Joget. Ora wis joget. Ayo entak sanak. Warana, warana sik. Diwasne, diwasne. Diwasne. Ya, Mas. Tangane malah kerik. Entak, tang, tak, tang, tak. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, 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 jaipong, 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 bleguk, bleguk, alah, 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 juga nyapa tuh gagal.
Urung ah. Mulak ge aku kok ya wis lemes. Nek tak nyelo dilit. Nggih, nggih. Mboten napa-napa Pak, ngoten niku diselani ngerokok nggih angsal. Ha iya. Aku kaya ngono. Mobil carry atau pick up kon nyinggirke ya. Terus mobil sing plate B9133 TAV kan nyinggirke ya monggo niki menghalangi jalan akses. Mobil ingkang merekipun Pick Up. Pick Up. Mangga-mangga, Pak. Pak Yoga, Pak Yoga. Baik, coba. Monggo tinggirke mobil. Kimplah, kimplah. Saged, saged. Saged pun teh sae-sae. Bah, mandek sak loro kok. Siap, ge? Siap. Siap. Modelnya sing gendari malah di video jare engko. Lho, kuwi Mbak Yumu dhewe lho. Mbak Yune di video jarene nggo inget-ingetan arep turu. Kok iso ngono iki lho. Ora ngajar sing gemong kuwi. Ora ngajar kuwi. Ayo Mas, Jaipong. Tarik. Eh, maju maju maju, mundur mundur mundur, Jabang Bayi maju maju maju, mundur mundur. Ayo gak semangat. Jan Yoga yang gimbal apa kok iso kresek-kresek. Iki-iki lapi, iki kita cengengesan sampean kancanin juga tak malah. Rumang samu iki parit dudu janganan. Dites kabeh sindene angkatan laut. Ini iki rada ngobeng. Sinten Mas Yusuf ini? Mas Yusuf. Via. Mbak Via. Mbak Via. Sing api, ojo nganti kalah karo Mbak Yoga. Ini Mbak. Uang kok iso. Sakit gak ya? Sakit. Sakit, oke, tangannya malah. Los iki. Tangannya malah kerik. Sing hot li. Iya. Kene, kene. Contoh ini kok aku. Walah, jalur contoh. Sing hot li. Oke, oke. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Leguk, leguk lah. Cocok nih. Bego pokoknya. Khusus gua pakmu. Ya mbak. Rada mendek. Mendek. Mendek, tangan ini ngarep. Mendek, tangan ngarep. Melet, nah. Melet. Melet. Ya wis. Ya wis manut. Ya mas, halo mas. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, jaipong, jaipong. Asik. Pas lo, ini pas. Sing jaipong bojone iki kok. Oh, okay. Alah. Oh, sing Jaipong niku nek gak salah saking grup anu Arjen Tunggal Berkah Audio niku ta. Eh tulisane kendang. Hebat sae Mas Arjen. Oke. Wah, wah, wah. Ibu-ibu sampean Mas Yudha. Nggih. Nggih, iki minangkani dawuh-dawuh wau. Nggih. Nggih. Wonten Gubuk Asmoro, Gubuk Asmoro. Cah Purworejo perantauan. Dibablaske Podang Kuning Mas Yusuf nggih. Oke. Iki saene tak ana nerus lakon dilit 10 menit kok len nerus lakonmu. Oh ngeten. Nggih, kayak mengke gara-gara dilanjut melih. Nggih, nggih, nggih. Nerus lakon riyen nggih. Oke, oke. Kula nderek Mas Yusuf. Oke, nderek, nderek. Ya, men ora kepedhot lakone nggo nyambung-nyambung. Oke, oke. Ya. Karo gue malik patet iki men ora mumet mengko. Nggih, matur nuwun. Di tak anu leren riyen wedang-wedangan sih saudutan saudutan. Ayo nduk diteruske lakone ya nduk ya. Tak dereke yung. Ya, sak durunge neruske lakon ya prayogane kirim fatekasi kanggo para pemuda dalang ya nduk. Ngaten. Nggih, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisna Nugroho wa ilaruhi para pemuda dalang sakno Swantara Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Amin matur sembah nuwun. Nduk iki bagi aku ya nduk. Ayo. Iki iki sing senenge Mas Galuh kuwi takon. Lampu-lampu. Ayo nduk budal bareng ya nduk ya. Tansah marep maring sukma. Sukma sinukma ya winaya ing asape sine penteleng ing kalbu. Bambu kaning warana talar len saking liya playape ngaluyup pindha pesating sumpena suwomo suping rasa jati ong